Aja padha ketungkul lehmu gojekan. Iki Pandhawa urung ngetoni Senapati to Le. Keparengipun, Pak. Keparengipun, Pak. Terus karepmu piye, Mir? Kamangka ndaramu ing Wirata sakloron wis gugur ning Tegal Kuru Kasetra. Matura ana ngersaning ndaramu Ndara Seta. Saiki panjenengane tapa ning Gunung Sokarini. Aturna apa sing lumadi ning Tegal Kuru Kasetra lan aturna nek adine sakloron wis kapuping rana Madyalaga ana le goncang kancing langit kelap-kelap katon ler kencang ngengal serisang mawe gandrung ngestaken dawuhipun Bapak Semar Badranaya ngestokke dawuh Pak. Ngestokke dawuh Mir. Prepekana ning Gunung Sokarini. Gunung Sokarini. Ngerti to? Ora. Ngerti ra, Gong? Ngerti. Gunung Sokarini, serahe Gunung Kidul. Rumangsamu kok ora. Ora usah kesuwen. Wis dipunggul semene ledho kegejekan. Pedhuk ana ndaramu Ndara Seta oleh. Mareka den mayekna sumuriris. Sumuriris seka bale tityane katayane. Trisuna Purnama sasi. Mangawara-wara-warahan tengarane ngajurit gong magara kangsa Walah piye nek wis kaya ngene iki enek wong tapa ya arep tak gugah oh ya bualange watu wae sik nek ora ngene mangsa ora dadi rumangsane apa? Golek kerikil kene. Wo, la iki rada gedhe iki. Weh, bangsat. Wah. Manus maning jajal harus taning paune iblis lanat. Sopo paning gugah macan turu parat ing atase aku ki lagi tetapa brata ning sak lenggeng Gunung Sokarini lah kok malane wong bandem watu raine Raden Seta rumangsane apa parat nendi we sing bandem aku mana ndi Janji ora tekan kene wak pecah ndasmu kowe apa? Sing bandem niku kula. Petruk sing bandem ra iku mau. Nggih. Apa ora ana cara sing luwih sopan sithik? Kowe nggugah karo bendara kok sak geleme dhewe. Bataku mbok antemke ra iku. Lah mengke kula lajeng njabut wulu cumbu, mengke ndak
entek wong pun kula jabut bola bali ya nggih to. Nah mengke nek kula ajeng jabut sing mriku mboten rukul meleh. Terus kula bingung niki. Lho lah iya lah ning karo bendoro ki sing sak trepe. Lho lah nggih kula niki nggih pun sak trepe. Empan papanmu ki gunakno, kula nggih gunake empan papan. Ngaten. Niki pun senes wancine dolanan, niki pun senes wancine sembranan. Petronapa ngaturaken ketiwasan. Piye? Perang Ageng Bratayuda pun dumadi. Terus Senopati Ngastina sapa? Senopati Negari Ngastina ingkang madeg wonten ing madeg Suranindra wonten ing Tegal Kuru Kasetra inggih menika pun Begawan Bisma. Lho, Kakang Perempuan Bisma nggih. Terus Senopatine Pandhawa sapa? Senopatine Pandhawa ingkang majeng ingkang rayi kekalih Ndara Utara kalih Ndara Prasangka. Banjur sapa sing menang? Kula wedi. Wedi piye? Nah kula matur sampean mesti sampean duka. Ora, aku ora duka. Watone kuwi matur apa eneke? Aja mbok tambah-tambahi, aja mbok kurang-kurangi. Inggih, inggih. Ingkang rayi kekalih anu gugur Ndara. Piye? Ingkang rayi kekalih Ndara Utara kanthi Ndara Prasangka gugur wonten ing Mabaratan mula keparat. Ora ndek derajat pangkat sak pecandhase mau-mau kan. Rumangsane apa? Oh lah. Ana mong ngarep ngomong apa enake jare ora nesu ya sidole nesu. Ah, pripun nek pun ngenten iki to. Maju. Ayo, maju. Mundur. Setong isro. Walah keparat tenan, wah edan mati tenan. Walah anak ratu Wirata kok brangasan, walah pancen bedagalan. Terajangane kok kaya jaran nucul medal-medal sageleme dhewe ngamuk punggung Tegal Kuru Kasetra. Walah keparat wong tuane wae nek perang ora ngasih kaya ngono lah kok anake biayaan. Ibune tak kira ya ora galak kaya ngono kok anake kaya ngono ki turun sapa janjane. Kok gawe udu anake Prabu Matswapati. Lah mbuh. Cangkeme sapa mau? Ora ngaku kepruk goto pecet nawa mutar kabeh. Ora pangling sing madeg Suranindra ning Tegal Kuru Kasetra. Ora kejaba mung putra ing Wirata sing jenenge Setawa lah. Ya mung trajange kok kaya wong ora duweni tata krama, trajangane kaya wong ora duweni subasita, trajangane kaya mendem. Trajangane sak geleme dhewe. Dumeh ngerti adine sak kloron wis padha modar, wis padha nglasak ngatang-atang dadi batang. Lah kok dadi sageleme dhewe tumindake. Raden Seta. Sawangen iki putra ing Mandaraka Raden.
Rukmarata aku nglepasake jembaring kener dadamu ora sirna margalayu aja takon dosa kowe parat mati dening aku kowe amuk Suramrata Jayamrata mbayan padha-padha. Begawan Bisma kon tekan kene. Wah. Sopo nyawur pasir iki, Mas? Cuthik kok disawur-sawurke iki karepe piye? Wola. Ora pangling kaya anak Mandaraka rusuh trajangane. Bola-bali iki nek bayi wingi sore urung iso mikir, urung iso tangkal temangkar pikire, urung iso ngasah budi pekertine. Wis andang kesusu rabi iki ya kaya ngene iki. Walah. Yo, aku arep nyoba tak ecene bocah kae. Mati dening aku kowe. Wong iki nek mung arogan ning ngarep ngangah-angah sombong kaya ngono anggak watekanmu mungsuh pusakaku mungsuh pusakane Raden Rukmarata Sirna Margalayu. Pandhawa iki lho deloken. Senopatimu wis kapumping rono Madyalaga. Ora mangsane apa anggepe apa? Wong Astina deloken endi wae Mbah Bisma mau. Kon delok Nyenopati iki kaya ngene iki carane, ora kok sithik-sithik mundur, sithik-sithik nglarat. Anggepe apa ora guna le dadi Senopati. Modar kowe. Rumangsane apa? Wong bayi wingi sore arep nyepelekke karo wong tuwa sing wis buntas kawruhe. Cuthik kok disawur-sawur. Mati dening aku kowe parat. Rumangsane apa? Aduh kira anakku Rukmarata. Anakku anakku, walah, wis tak omongi to nggih, nek ora entuk idipali ae wong tuwa. Aja sak geleme dhewe, aja mung nuruti marang kanepsonmu, nggonmu kepengin maju ning pabaratan. Iki dudu perang bahen-bahen, dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda iki perang suci. Lah kok dadi kowe kapumping rono Madyalaga. Parat Seta. Raden Seta.
Kowe wis mateni anakku, wis ngilangke nyawane anakku. Utang nyawa saur nyawa, aja minggat. Lho. Raina sumubang nyawangarono kadenetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara sagetra nikidung neng hakong lerwu sing bene panca malah ora pangling putra Wirata Yayi Seta dasar kepara nyata Kakang Praban Bisma. Ayo kowe wis wani mateni adhiku sakloron. Kowe kudu wani nyaur patine adhiku sakloron Yayi Utara lan Yayi Prajanga. Lah kok dadi trajangmu kaya mangkono, ngubal-ubal pusaka kowe ngoman-omanke kadigdayan. Wadyabala saoke-oke saka negara Ngastina tetebak mundur karo pengamukmu kok yan cangkep parat. Wah, mati kowe umangsane apa wong tuwa mati dicakno. Panten dawah kalenggak Sang Senopati Agung nenggih Sang Mahatmara Siwara Bisma ingkang taman pusaka gada Kyai Pecat Nyawa kagunganipun Sang Raden Seta. Sang Resi Bisma dawah aning gisi ing kali Gangga ya kang sinebut Bengawan Gangga sangedene ora grantes ngresula nenuwun marang purba purbaning Gusti ingkang wus abadan sukma. Nalika semanten mandheng ciptaning Sang Resi Bisma nenuwun pitulungan saking para Jawata nenggih ingkang wus abadan sukma nenggih ingkang Ibu Sang Bathari Gangga. Yata laruta sangking kutha sanggara kula yana mutusa Sang Sri kira anakku Dewa Brata lah kok teka dadi kedarang-darang lelakonmu kaya mangkono ya Ger. Aja pati-pati kowe kalah nggonmu milani para sata Kurawa. Pun ibu ya Dewi Gangga ya Bathari Gangga maringi pusaka kelawan sira Bisma Dewa Brata. Pusaka iki bakal
yen to tumamana dadane Raden Seta bakal sirna Margalayu ya mung anggone mung sepisan wektu wae ya nggih. Aduh Kanjeng Ibu. Minggat nanti wong tuwek mau. Wis mau. Walah kok dadi anggak kaya mangkono. Wewatekanmu Putra Wirata. Sawangen yen to Begawan Bisma wis kaya ngene iki. Yen to aku wis nyekel pusaka Kyai Pamungkas. Aja kok jamak lumaring menungsa, nadyan menungsa didaya wae mesti bakal sirna Margalayu. Ya, jemparing tak lepasake bakal dadi serana nggonmu bali sowan ngono ngayonaning Gusti Kang Karya Loka Raden Seta. Oh Pendhita tuwa bangka kwek-kwek mikir mungsuha sing enom kene parat ora-orane aku kalah mungsuh dapur Amursi Bisma mati aku. Nah, sampean Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang sapa matu sarining tawang Begawan Durna kula wonten dawuh Premban kaya ngono kae wong ki yen to mongko kang sesumbar ora wurung ngomong malah bakal kewirangan kaya sing jeneng Seta kae. Oh, lole. Mula mriku mboten gadhahi ambisi kok Premban. Iya. Duwe gegayuhan mriku nggih kena ning ampun ki ya aja terlalu ambisi dong. Engko nek terlalu ambisi mesake liyane terus apa-apa kok kon manut karepe dhewe. Niku mboten prayogi Premban. Iya. Disawang wae. Wis telu senopati ning Pandhawa sing kapuping rono Majalaka. Coba Pandhawa arep ngetoni senopati sapa? Monggo kula dherekaken anggenipun ningali kontenipun para Pandhawa teng Tegal Kurukasetra Penemban.
Koden Prayitna Semuri reseka balik Kakang Semar kula sinuwun Sinuwun Kresna apa Kakang Kakang Semar kula sinuwun wes kok mah rampung-rampung wonten dawuh sinuwun Ndarawati wis telu senopatining Pandhawa ingkang kapupuing rana Madyaloka ha nggih merga sangka Resi Bisma ingkang ampuhe kagila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang nek wis kanane kaya ngene iki terus kepiye Kakang banjur apa ingkang kudu ndak lakoni supayane bisa ngundurake barisaning para Satakura ingkang dipandhegani dening Hyang Bisma kula tak cerita Penemban Bisma niku mboten isa dikalahke kalih sinten-sinten merga nuwun sewu sing jeneng Dewa Brata niku riyen nom-nomane Bisma niku gurune wong manah ngono Kang nggih mboten enten sing iso ngalahke skill olah kredaning jemparing saking Dewa Brata niku arep titi sing dewa mboten iso ngalahke arep umpama aku sing maju banjur aku Triwikrama apa kira-kira iso ngalahke Kakang lah cetha mboten lho banjur apa keringkiyane Hyang Bisma keringkiyane Bisma niku nuwun sewu siji nek diomongke ming saru janjane nek diomongke ngisi-isini liyane keringkiyane Bisma niku wong wedok jenengan lho apa iya ampun to mang golekke pengguna sekitar ken maju mboten saken napa-napa kon nyawang Begawan Bisma rak mati apa iya Kang nggih mboten kaya mang coba mawon Arjuna kula wonten paring adhawuh. Surak mawurahan menengker gumuruh kahananing perang ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Campuring Sang Begawan Bisma ya Resi Dewa Brata. Nalika semana kasembatan gawe sarana gugure Kanjeng Hyang Seta. Lajeng wigatosipun Kanjeng Kaka Prabu Manggi ingkang raying Madukara kados pundi? Arjuna kula wonten paring adhawuh. Aku arep njaluk sak biyantumu oleh apa ora? Kula kedah sak biyantu kelawan para Pandhawa. Lho lha kowe iki pirangane Pandhawa sih? Iki. Inggih. Lajeng menapa kula kedah maju wonten ing pabaratan campuh lane Hyang Bisma? Ya mestine ngono. Mestine ngono aku mergo aku arep njaluk sak biyantumu. Koko Prabu piye? Kanjeng Hyang Bisma menika sesembahan kula menika pepunden kula ingkang paring ilmu dhumateng pun Arjuna. Menapa ugi badhe kelampahan ning atasipun kula menika wayahipun Kanjeng Hyang Bisma badhe mentala mejahi dhumateng pepunden kula piyambak. Nek ngono kowe ora gelem lair lan batos kabedal-dodo kula kapundhuta manah kula mboten badhe sagah maju wonten ing pabaratan. Werkudara gelem ora? Gak. Gak gelem? Gak. Arjuna ya wegah.
babar pisan kula mboten sagah. Ya nek pancen si Adi wegah, aku tak nyilih bojomu oleh ora. Mangger iki. Paduka mbok nek ngendika niku ngati-ati. Menika dipun pidhangetaken piyai kathah. Bojo kula nggih kagungan ningsun. Iya. Lho lah iya. Aku arep nyilih bojomu ki ora kok arep tak jak dolan kuwi ora. Lajeng badhe dipun menapakaken. Sri Kandi kon rene. Yayi Wara Sri Kandi. Iya, kon rene. Badhe wonten dawuh menapa? Mong kari mangkat semaya wae. Inggih Kakang Mas, ngapunten. Manutya yutama ngambararum sang kusuma Yayi Wara Sri Kandi kula wonten maring adhawa Kanjeng Kaka Prabu nimbali kelane ngrayi pun Wara Sri Kandi. Iya. Wonten wigatos menapa wonten janur kudu kadingaren kula katimbalan swanten kesa madu Kanjeng Kaka Prabu. Senopati negara Ngamarata ora ana sing isa nandhing kadigdayane Resi Bisma. Kamangka karingkiyane Resi Bisma kuwi mung siji perkara, ya kuwi wanita, wedokan, ya wong wedok. Lajeng marang Padu Kanjeng Prabu kados pundi? Kamangka ning negara Ngamarata kuwi ana wong wedok sing duweni pemantekan wani nekat sartane yen to pancen ana suwijining perkara kuwi luput mesti uga bakal diadili. Sing ora kejaba wanita kuwi mau mung Yayi Wara Sri Kandi. Lajeng kula kadhawan menapa? Yayi Sri Kandi tak patah madeg senopati madeg suraning Dya ning Tegal Kurukasetra. Kalahna kasorna kridane Kanjeng Yang Resi Bisma. Ngopo kok menteleng tanpa kedhep? Nuwun sewu. Paduka menika nalaripun wonten pundi? Lho, aku wong tuwa kok nalar-nalarke ngono kuwi arepmu kepiye? Menika piyai putri. Lah lho lah iya wis ngerti nek Sri Kandi ki wedok, Sri Kandi lenang ya sengara dadi bojomu. Ora usah guyu kowe. Ora usah guyu. Ngopo? Kowe arep ora trima? Menapa pantes menika piyai putri badhe majeng wonten ing pabaratan? Arjuna wonten timbalan. Apa gek mbok kira wong wedok kuwi ora kena nyambut gawe ngono apa piye? Apa rumangsamu wong wedok terus ora dikaparengake maju ning pabaratan, ora entuk perang ngono apa piye? Coba gagasen. Pemimpin-pemimpin ning alam donya iki sing wedok kuwi ya ana akeh. Bupati kene kuwi cetha wedok, cetha putri. Bojomu arep maju perang kok ora tau keparengake. Niku rak bupati, senes senopati. Lho, prajurit wedok ya akeh. Coba gagasen. Nanging menapa pantes menika sanes garwa Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Teka badhe dipun suwun majeng wonten ing pabaratan. Oh, berarti kowe ora ikhlas. Nek ngono kowe ora ikhlas bojomu digawa wong liya, ngono. Mboten kok ngaten. Kula menika mung nyuwun supados Paduka Kanjeng Kaka Prabu sampun ngantos ngejak dumateng pun Wara Sri Kandi. Nek ngantos Paduka Kanjeng Kaka Prabu nekat badhe dawuh lan Yayi Wara Sri Kandi majeng wonten ing pabaratan, mengke Pandhawa mati sedaya. Lo pistol siji-siji.
Rumangsamu apa iki senengamu kok kaya ngono. Sri Kandi gelem apa ora? Iya menawi kula namung sendika ndedereke mawon. Jernyatanipun menika ingkang dados kewajibanipun ingkang rayipun Wara Sri Kandi. Ojo ya diajeng ojo. Jejantunging atinipun Kakang ala batopen ora kira-kira. Kula menika namung badhe ngayahi gati lho pangeran. Kula menika mboten-mbotenipun menawi kawon. Jernyatanipun Kanjeng Prabu Ndarawati sampun ngendika bilih karyanipun Resi Bisma menika manudya. Ya wis sakarepmu. Sakarepmu. Sesuk rampung perang ora sah mulih ning Madukara, tak balekke ning negara ing Pancala. Nesu. Anggep ya apa anggep ya kula mboten iso pados sing luwih bagus saking sampean apa pripun? Nek ngampus mengke kula pados sing luwih bagus, kula mboten angsal, kula baleni lho, pangeran. Anggep ya ming padha wae. Maju Sri Kandi, nyuwun pamit tambeng mengestu Kakang Prabu. Oh yeah, oh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klarira wang-wang Astungara sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi Pandhawa ngajokke Senopati, mongko Senopatine wong wedok. Senopatine manudya. Apa Pandhawa wis kentekan satriya, apa Pandhawa wis kentekan akal? Apa Pandhawa wis kentekan wong ampuh, apa pancen Pandhawa wis kentekan wong digdaya? Apa malah Pandhawa dhewe ora wani sartane ora kewagang? Nampa sing dadi kadigdayane Resi Bisma. Bat-bat wong tuwa kan gunem tanpa guna. Ayo diwalik menyura meneh. Diwalik menyura meneh. Wela edan-edan. Wong wedok kamangka omongane seru bengok-bengok. Ya, Pin. Nek omong aku seru suaraku bengak-bengok terus kowe ngopo? Lho. Karo wong tuwa babar pisan ora ngajeni. Nuwun sewu lho Penemban Bisma, nuwun sewu Kanjeng Eyang. Wonten ing madyaning perang Bratayuda mriku mboten gagas Subasita, ora gagas tata krama. Sing jeneng paprangan, sing jeneng pabaratan kuwi eneke mung menang apa kalah, mati apa mukti. Ya. Yen to pancen kuwi sing mbok karepake, yen to pancen Pandhawa wis padha kentekan nalar, kentekan akal. Tumuli dawuh karo Begawan Bisma. Utawa dawuh kelawan Wara Sri Kandi kon maju mungsuh Begawan Bisma ya ora apa-apa. Ora apa-apa tak ladeni sak kuatku sak betahku mungsuh kowe. Ya. Tuwa-tuwa tok mung kari karepe. Ora-orane iso suwe mungsuh Sri Kandi, Pak Tobat. Walah bocah kok lingece. Ya. Ora bakal tak tinggal mundur sejangkah. Yen to durung gumlundung mestakaning Sang Begawan Bisma. Sri Kandi eneng kene bakal kato di sepira kadigdayane Resi Bisma mungsuh wanudya. Ora bakal iso menang mungsuh wong lanang. Ya, Ben.
Sopo? Yo, asku. Mati kowe. Lumpruk Sang Senopati Agung. Nalika semanten wonten wujuding cahya saking dirgantara sumlorot nganti kaya ndaru tetarungan anenggih tansanis kejawi namung sukmaning Sang Dewi Amba garwaning Sang Resi Bisma dukunane putring Kasipura ingkang nulya methuk dumateng konduring Sang Dewa Brata nalika semanten giya manjing wonten angganing Sang Dewi Wara Sri Kandi. Nalika semanten Sang Dewi Wara Sri Kandi ingkang kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis gumrekah. Duka yayasinipi garweng Madukara wau. Wong lanang kok wani ngantem karo wong wedok wani nyenyamah karo wong wedok batobat nganti aku kontal ora eling aku tiba ning kene biyo rumangsane apa ya Begawan Bisma aku nglepasake jemparing Kyai Pamungkas kowe ora sirna marga laya aja diundang Dewi Wara Sri Kandi Begawan Bisma oh ya marata imbang yen padha-padha ayo ayo nadyan to Begawan Bisma ki wong tuwa ora-orane kalah karo wong wadon mati aku mati aku mati aku mati aku
sirna margalayu Sang Resi Bisma pusakaning Sang Dewara Srikandhi ngeneng ngener jajaning Sang Resi Bisma ya Dewa Brata nalika semanten Sang Dewara Srikandhi ingkang srupan sukmaning Sang Dewi Ambu satemah kaya-kaya wong kelangan koncatan malang kendali diri nalika semanten sukmaning Sang Dewi Ambu oncat saking raganing Sang Para Srikandhi methuk sukmaning Sang Dewa Brata dupi oncat saking raganing Sang Dewa Srikandhi sukmaning Sang Dewi Ambu nglumpuk tanpa daya getun awit sedanipun ingkang eyang Tobat Kanjeng Eyang. Oh. Kanjeng Eyang. Kula sampun damel surana gugur maduka Kanjeng Eyang Bisma kenal kandha. Tobat. Desta temen ing atasipun kula mrika tansih wayah paduka piyambak. Teka kula wantun kados tumindak kados mekaten dhumateng paduka Kanjeng Eyang. Tobat. Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kapatan kula nyuwun mangapunten Kanjeng Eyang mugi saged manjing wonten ing swarga loka Kanjeng Eyang. Oh